Puji dadi menika nggih. Pinanganten kakung ucap tinggal. Dineri Gubuk biar pusara ning sang pinanganten kakung. Kalau monto cinon berkat yo pusara ning sang noto. Kamu untuk kadulu katon agung Prabu Mewah Merbowo agung tegesi kebak keindahan kan saya doa diluhuk Prabu tegesi pindro jesari ngalindro kum binatoro Merbowo tegesi kebak kai bawan dambiak dambiak ikan samya lumak soko hangga yapsan binakan ten kakum alok alok binatoro dasar bagus gagah pidekso banyak pasemon ning kang arsoan lenggah dalem adekku saka Tanjung Bintang martap kene Bangunojo utawi ingkang kajibahan wekdal panggenan kawula sumangga. Dimas Panji pasar tampil sampun saking keluarga agen Bangunojo panjenipun boko Marnus ingkang kajibahan utawi mewakili kalau semangat kita. Liran kembar mayang segera jumangkah risang pager bagus pager ayu ganti pamandu dahat beraneng wigati pinangan dan kagum jumangkah pinanganten kagung jumangkah aja ketiri sang pinanganten putri barang raus trisno ingkang sakala wonten daya pangaribawa ingkang babar karsa dadi sarana pambuka ing raos gaib ing sanubari kanthi kumrambe asta pinanganten kekalih ambalan kantor. Balangan suruh ya balangan gantal sedaya kala wonten kupi tidur bilih gantal ingkang saking pinanganten kakung winastan gondang kasih dene gantal ingkang saking pinanganten putri winastan gondang tutur wonten ing gantal menika jarwa dasanipun lamun to dinulu lumah lan kurepe siji rasane lamun to gineget tunggal rasane Nuwun para lenggah. Dewi Sada titi wigati akan Kak
Puji dadi menika nggih. Pinanganten kakung kicatigan. Dene risan pinanganten putri Sindro. Miciki ambeyanipun kang raka mawi toya suci. Uji dadi menika mengku perlambang bilih tiyang jejodhoan boten. Badan ora leker. Uji suci nggih menika putra. Pinanganten putri miciki ambeyanipun kang raka. Menapa perlambang bilih garwa utawi kedah nyuceni tumindakipun ingkang katungipun. Sampun ngantos nalisir saking kawetane agama. Pinangan dan putri kalau setinggal setia lan mituhu dumateng ingkang kakung. Nenyohan cik wonten ing alam bebrayan. Sageta daya dinayan sih pepasian wonten ing samudraning asmoro. Sedaya kala mangku pitutur kakilan ini temanten dolanan pecahing dokui ing pengajar kalenggani kingan di besok ojo wanti ono watak gumenduk hadigang hadigung hadiguno sopo siro sopo insun ojo rumangso biso nanging biso rumangsa mulat sari rohan rosowan ini jawa ini masalah antara. Perlambang menika mengko teges bilih tiyang sesepuh kedah tansah paring tulodo ing arsa sang tulodo dene ibu ing wuri ateges tuwuri handayani inggih menika tansah ngawasi tumindak ing putra murih boten alisir saking bebener saha boten cengkeh kaliyan kawetane agami. Ingono pengantin kekalih kagendong pun bobo dene ibu ingkang dherekaken saking wingking tumuju wonten ing palenggahan dampar dinto iya dampar kencana iya dampar pamewa ingkang kukus pinajeng. Jroning batos bobo ngendika ayo nggih isih adoh jangkahmu kaelu sasana mulya kang sampurna tak gadhang jeneng sira gadya wong kang sampurna tanpa cing sakedhak turunmu besok nganti tumeka putra wayah. Dhuwur para lenggih. Dewi Stoto Titi Wigati Adicara Sindur Kinoyo sabar lo ngadani Adicara selajengipun inggih menika Adicara Timbangan bahwa benar akan gak wonten ing dampar ingkang wis pinajeng ngirangaken kekalih kapakku. Nalika semono wis preteng unjuan ingkang pinuju inggih sasana rinembala jangan dene acara kalimprah kesep